Bismillahirrahmanirrahim. Penciptaane manusia ini. Auha ila ba'dil anbiya. Gusti Allah niku sampun paring wahyu dumateng sebagianipun para nabi niku diperintahne taat, taat tengarsanipun Gusti Allah lan aja durhaka tengarsanipun Gusti Allah. Ini termasuk tengawai diri niki dipun perintahne kita niki taat tengarsanipun Gusti Allah lan pun ngantos durhaka. Maksiat niku maknane durhaka. Yang durhaka niku berarti mboten manut, bangkang niku namine durhaka. Ai fima tegese ing dalem barang dak wontuka kang ajak-ajak ingsun ing sira ila mamaring barang fihi kang iku ing dalem ma as-salahu tai bagus wana hai tukalan nyegah ing sun ing siro amma saking barang fihi ing dalema al-fasadu utawi kerusakan. Maksudnya itu berikut taat tengah sani pun Gusti Allah, manut tengah sani pun Gusti Allah niku ikma fihi as-solahu wana hai tuka amma fil fasad. Jadi
napa niku wau nglampahi perkawis ingkang sae. Nglampahi barang ingkang sae lan nyegah saking perkawis ingkang ndadekaken kerusakan. Nah, lek kita niki akalipun sehat nggih, antara nafsu kalian akal nek wingi, lek akal niku mesti manut manut kalian perintah Gusti Allah, ngertos lek niki perkara apik, niki perkara elek. Niki yang hak, niki yang batil, niki halal, niki haram. Niku tengere jenenge taat. Lek ngertos niki haram berarti ditinggal ni. Lek ngertos niki halal nggih berarti nggih dipun lampahi. Mumpun ngantos mengke sing haram dihalalne, suwalike sing halal diharamne. Ya niki pun ngantos ngoten nanti manut teng mriki taat, mana taat nggih menika da'autu ka ila ma fihi shalah, lampahi kesaenan wa ta'atu ka amma fil fasad, lan menghindari hal-hal sing nyebabaken kerusakan. Wal makolatul isruna, utawi makolah kang kaping 20, fihi den fihi kila den dawuhake ikmalul akli, nyampurna ake akal ittiba'i ridwanillahi ta'ala, manut kalian ridhone Allah ta'ala, wajitina bu lan ngedohi bendune wajitina bu sakhotihi lan ngedohi bendune Allah. Ai fakhilafu ai tegese mongko utawi sulayane mengkono-mengkono ittiba uridwan khilafa khilafu dalik iku junudun edan. Mriki sing dawuh nomor 20 makalah kaping kalih dosa ikmalul akli ittiba uridwanillahi ta'ala wajtinabi sakhotihi. Mriki dipun perintahaken akal niki dipun sampurnakne kanthi murih ridhone Gusti Allah. Wajtina busakotihi lan ngedohi bendune Gusti Allah. Nebi menghindari supados nggih Gusti Allah niku aja sampai napa niku wau bendu teng ngarsanipun hambane. Sebisa mungkin niku kita berusaha supados Gusti Allah niku demen teng awake dhewe. Nggih kados ngeten niki. Gusti Allah rawuh itu insyaallah ngeten niki. Pokoke sinten tiyang ingkang nglampahi kesaenan mesti diridhoni kalian Gusti Allah. Lah ngeten niki Gusti Allah ridho. Oh, kae pengajian, ngamal lewakian, salat Isra, salat Duha, istighosah niku Gusti Allah ridho. Tapi lek didamel maksiat malah wayahe golek apik, malah digawe nglakoni elek niku Gusti Allah nggih bendu. Teng mriki lek sampe nulayani, nulayani niku nggih diarani wong sing junuh. Tiang ingkang edan. Dadi wong lek sing bleset, wong sing bleset boten manut kan Gusti Allah, niku berarti wong edan. Makane lek biasane teng masjid biasane nderek istighosah, nderek tabarokan, ini kan berarti pas taat, pas waras. Nah, tapi mengkelek pas bleset biasanya yang masjid kok tidak gelem dalam masjid nih, berarti ini ku junub edane kumat. Makanya biasanya gedenge kumat ya enggak pokoknya ya ini kok ngelek pas gelem dalam masjid ya rahmatnya Gusti Allah dibalik nih malik. Tapi mengkelek pas kumat boten purun dalam masjid, boten purun derek ngaji kumat malik, ini rahmatnya dicabut dengan Gusti Allah. Yang ini lek khilaf khilaf ini kan dengan suloyo khilaf ini suloyo yang ini junu dan arane edan pun ini dawuh sing kaping kalih dosa lajengaken wal maqalatul hadiyatu wal isruna utawi pengucap kang kaping selikur kila den dawuhake la hurbata ora ono ora ana maca iku maujud lil fadili kedue wong kang utama wala watona lan ora ana omah
iku maujud lil jahili kedue wong kang bodho. Tegese pun al mutasifu tegese utawi wong kang persifatan bil ilmi lawan ilmu wal amali lan amal. Iku kana ana sapa mutasif wong sing disifati niku wau iku mukroman den mulyaake mu'adzoman lan den gunake endan nasi ana sandinge manungsa fi ayyi baladin ing dalem endi negara kana ana apa ail balad fakana mongko ana apa kullu baladin saben-saben negara endahu ana ngersane mutasif watonan omahe walau kalalan senajan ana sapa mutasif iku goriban wong kang asing manca negara berarti asing wal jahilu tanggo bodho bi khilafi dalika kelawan sulayane mengkono-mengkono matur teng mriki la hurbata lil fadili. Jadi tiang niku lek pinter, tiang niku lek gadahi ilmu dimanapun berada niku kaya omahe dhewe nggih. Tiang niku lek pinter gadahi ilmu wong sing mulya dimanapun berada nggih, meskipun neng luar kota, meskipun neng luar negeri niku pun biasa kados omahe dhewe. Wala waton alil jahili soale iku tiyang niku lek bodho niku ya ning liya daerah tenggriyane wong liya mawon niku ketok lek kaya wong asing ngoten bidu nggih beda tiyang niku lek gadah ilmu pinter niku srawung teng pundi mawon niku wis kaya omahe dhewe. Tapi lek tiyang niku bodho niku pun wis pilih manggon neng guri dhewe. Maksudnya minder ngoten lho. Minder mesti niku lek dijak entenan lho. Ah niku. Ya cara adene iki wis adene iki wong wis merasa cara enten tiyang mulya ngoten nggih. Enten tiyang mulya, enten para kiai, para habib, wonten gus-gus teng mriku. Niku ya sae dhewe wis lek iso wis nyandhe ngoten mawon. Lek niku tempat umum lho nggih. Lek niku tempat umum memang sarasean. Perausan minder wong kita niki dalam rangka nyedek omonge omong sak omonge kiai habib niku ilmu. Dan kita menyanding niku dalam rangka mencari ilmu, mboten malah neng buri. Ya kadang-kadang orang yang merasa napa niku bodoh. Nah niku malah biasane niku nggih asing di tempat lain niku asing. Utawi yo napa niku wau orang yang kurang nggih anggenipun taat teng ngarsanipun Gusti Allah mboten kulino niku nggih bidu ya. Wong kok ora kulino ning masjid jangkah ning masjid lho kaya piye ngono rasane tingak tingung ngoten wis cara ning masjid iku bar salat wis blencing ngoten kok ning masjid iku rasane kaya jik urung patek nyantol jik urung patek kumantil. Nah niki tondo-tondo tiyang ingkang iman tiyang taat. Nah niki muga-muga dia termasuk. Kira ning omah iki yo gak ngerti ning masjid iki mergo kerasan karo masjid apa mergo kok ning omah dianu dicelatu apa niku ning omah dikongkon ngene ya bingung nek iki. Nggih. Pun niki ateng mriki napa niku wau dipadhawaken teng pundi mawon nggih ai mutasifu bi ilmi wal amali kana mukroman. Tiyang niku lek gadah ilmu teng pundi mawon niku nggih dipun mulyaaken mukroman mu'adzoman indan nas. Tapi lek teng niku wau wal jahilu bi khilafi dalik lek tiyang bodho niku suwalike niku wau teng pundi-pundi niku wis kaya dipun lah cekidah-cekidih ngoten lah cara basa Jawane cekidah-cekidih niku napa kaya ndak jenak ngoten lah. Nah niku keterangan ingkang makalah nomor 21 nggih. Dadi lek cara kita niki nggih merasa memang kurang anggenipun kita niki ya lek iso niku nggih merasa kita niku ilmunya kurang ngoten mawon kok lek merasa kita niki wis pandai berarti kan malah sombong, malah gak gelem sinau malih. Mboten butuh ya. Panggah kita niki
tangga napa niku wau dalam rangka nggih mencari ilmu terus kanggo bimawan lek bijak enten acara napa nggih diniati taat maring Gusti Allah diniati pados pados ilmu mboten usah minder salah malah temen karo cedhek wong-wong sing pinter niku kok ora mungkin terus aja iku ditunjuk ayo dungani ora mungkin ora mungkin ayo sampean sing ceramah mboten mungkin wong nang ngono habib-habib kiai-kiai terus aja nyanding ora ditunjuk priyo salah besar nunjuk awake dhewe adin iku lho sapa wau nyedeki kiai nyedeki habib iku ya mergo dhewe pengen kesabaran ilmu ning mboten terus awake dhewe niki monyor-monyor pengen dadi wong mulya nggih mboten wis dalam rangka untuk istabarukan lah pun kalau lagi ngakan wal makolatu saniatu wal misruna utawi pengucap kang kaping rolikur kila dendau hake man sopoman sopman sopo wonge kana ono sopoman bito'ati kelawan to'at indallahi ono ngarsane Allah iku koriban parek kana mongko ono sopoman baina ing dalem antarane baina nasi ing dalem antarane menungso iku koriban asing niki resikone lek jenengan taat tengarsani pun Gusti Allah niki resikone niki man kana bito'ati indallah koriban kana baina nasi koriban lek jenengan iku taat tengarsanipun Gusti Allah niku resikone niku jenengan bakal celak tengarsanipun Gusti Allah. Kita ini berarti kalau kita ini taat pada Allah, resikone berarti siap-siap kita ini dekat dengan Allah. Tapi siap-siap resikone niki didoi menungso bakal dijauhi manusia. Wong niku lek jujur-jujur nemen, lek toat-toat nemen, niku biasane malah didoi. Contoh, misalnya teng kantor niku enten wong seket, sing petang puluh wolu ni wong itu tukang ngentitan, tukang korupsi, sing loro ni wong ya jujur, sing petang puluh wolu lu biasane ngedoi sing loro ni. Dia jodohnya pergi cang lori janda ke 14 kekencengan kejujuran lah adanya pergi cang lori itu rusak lagi kurang kena bujak korupsi bujak ngetik tragelem nanti rasa ngejak cang kubi ya semalah merusak tatanan ngotem ya rasa ini gini yang bian rasa ini ya sebian lah saat ini suali lah ya sing petang wong sing lek saiki sing petang wong ngono taat sing loro ngentitan dibalik wis yo bu pokoke mesti wonten niku banyak sekali fenomena sekarang ya sapa wong kok sing jujur kuwi ajur wong tak kon dimawon perpolitikan mopo mawon niku ngeri jan wis pokoke sing jujur bakal ajur. Tapi nggih mboten napa-napa. Niku apik nih, jujur niku apik. Lah resikone akhire lek di akhire malah anu. Luwih apik metu teko penggawean kuwi ngoten. Niku nggih crita saking kanca-kanca crita saking pundi-pundi niku wis pokoke lek kerja ning manggonan ngoten niku. Ora usah entek pilih aku wae sing mundur ngoten. Boleh kerjaan yang memang bener-bener gak enak resikonya sih kaya ngeten ini dan itu resikonya lek toat dibayi menungso ya bener boten yang penting ada ini angsal ridone saking Gusti Allah. Orang tu setengi konco, ya wes bener, wong bener. Yang penting lakonnya, yang penting Gusti Allah ridho. Yang penting terus awak dewi taat dengan sani pun Gusti Allah. Bener yang saya orang seneng ya, ya bener. Biasanya ngoten itu, malah dikatakan sok suci, itu. Bon. Air manis tak nasa tegese
man sopo wonge istaknasa aring sopo man bistiholi to'ati kelawan sibuk sibuk to'at Allahi ing Allah to'at ing Allah ta'ala soro wongo dadi sopo man mustawfisan iku mustawfisan ro'iyah anin nasi saking saking menungso pun mikirlah awal diri ini nengriki dipodawahkan sinten tiangnya ingkang seneng arin sibuk sibuk ketungkul itu maknanya sibuk sibuk to'an tengah sani pun Gusti Allah ini kususui ya awal diri ini bakal dipun dipun segani kalian menungso pun semoga diterus nih mawon yang ngerti ini kok saya rasa cocok-cocoknya dengan terus nih kok aku kan gak cocok aduh ini pun dino subuh kon jamaah duhur kon jamaah asar kon jamaah ini mesti mikir aduh gak cocok yang cocoknya ya wis tinggi leyeh-leyeh gitu aku rumuh ini cocok nah, tapi saya gak cocok nih dengan terus nih gak saya cocok-cocok aduh terus nih pun ini pun insya Allah bakal gitu mustawfisan ya. Jadi nopo niko dipun segani kalian manusia dipun segani ini tuh rakok terus dikei segrum gitu betul lek basa Jawa ini disegani kayak ketemu wong Malang nih tuh mengarungi ini udah boleh mengarungi lautan itu kan nyebrang lautan ya. Nah, itu lek ketemu wong lek ketemu wong Malang mengarungi ini kok gelangsingi. Karungnya gelangsing to. Gelangsing mengarungi gelangsingi. Lek ketemu wong Blita ya peteti ngono. Karung itu kan petet to. Nggih. Wong Malang gelangsingi, wong Blita meteti. Mengarungi maksudnya ya. Mengarungi lautan lautan di belakang sini pun wal makolatus salisatu wal isruna utawi pengucapkan kaping telulikur kila kila dan dawuhake harokatu to'ati utawi obae to'at iku dalil makrifati nuduhake makrifat kama koyo-koyo kama anna harokatal jismi koyo-koyo suhune obae jisim iku dalilul hayati nuduhake urip pun berarti harokate to'at tanda-tandane to'at to'at niku berarti nuduhne lek tiang niku makrifat tengarsane pun Gusti Allah kama anna harokatal jismi dalilun ayat jadi obae awak niku ya nuduh ni apie urip niku wau jadi obae awak niki nuduh ni model uripe tiang niku berarti ya waduh ini nge sakit nge manggap kusnudur mawon wong kok sergup neng masjid oh berarti wong niku api eh wong kok sergup melu pengajian ngeneru oh berarti niku tiang yang api karena biasanya ngoten niku karo katul jismi dalilul hayat obae obae awak ini nuduhne kelakuan utawi uripe tiyang niku tapi kok ya umpama enek umpama enten nggih niki umpama enten ya cara misale ketoke ngibadah ketoke sawuh nang masjid tapi omongane nyelekitan ya niku mboten kabeh ya kira-kira wong kuwitok mboten mau ya ora kabeh ngono mboten sawuh jungkung ngiritan dawikir mboten nate pedhot nang masjid terus jamaah salat lima waktu enggak tau let tapi utang ora tau bayar ya iki ya iki ya mboten kabeh to mboten kuwaten kabeh ya enek tapi kan ora kabeh pokoknya wis ngoten mawon sebisa mungkin kita khusnudzon mawon pokoknya lek sergup nang masjid wong wong apik
nali menawa enek sing koyo niku wae ya ora kabeh kuwi. Ya ora kabeh ngoten. Ngoten niku. Pun pokoke bisa mungkin kita niki delok pokoke napa niku tapi ya durung mesti. Durung mesti jowo niku padha karo jurune nggih durung mesti. Jowone ngeten jurune. Pokoke lek wong niku apik wis darani apik ngoten mawon. Ngelek nyawang wong kok jowone elek wis didongakne mawon. Semoga-moga dadi wong sing apik. Aja malah di celatu, malah di lok-lokne. Kok didongakne mawon. Makane Kanjeng Nabi niku lek dipun napa nika dipun lok-lokne dipun nantemi enten enten tiyang ingkang gething kalian Kanjeng Nabi niku fa innahum la ya'rifu ya qaumi fa innahum la ya'rif. Dadi ya wis lah Kanjeng Nabi niku wenteng nek nyari sesungguhnya mereka itu belum mengerti ngoten mawon. Ya muga-muga Gusti Allah ngekei pitutur memberikan hidayah kepada mereka. Ngoten nek dilokne wong iki ngoten niku lek jawab. Wis bene pancene kono sing urung ngerti. Muga-muga oleh hidayah saka Gusti Allah. Nek golek Kanjeng Nabi. Beda maneh lek awake dhewe. Dilokne ya mesti nesune. Delok-delok lah lek ngelokne piye ngoten mawon. Kepangga ngelokne. Ya wis, akhirnya mau waktu penyeng dan betina belok nih pegel kalian kayak pisang pindu kan jujik sabar akhirnya ini lu ceritanya koncong ya lu burung gue kenal kenapa oh iya kon ini kenapa wau wes pokoknya ini nggih karo katut to'at dalil ma'rifat wal makna wal makna utawi artine ana ityanal abdi setuhune oleh nekani kawula atau ata ing to'at lillahi ta'ala maring Allah ta'ala iku alamatun dadi tetenger ala ma'rifatillahi ta'ala ing atase ma'rifate abdut lillahi maring Allah dadase ma'rifat ndendekan mawon. Ma'rifat dengan mengetahui hakikatnya Allah. Ma'rifat sing dendean ini ngeten iki. Jenengan kok purun ibadah, purun sholat jamaah lima waktu. Nggih, purun derek pengajian, purun tumut sholat hajat niku pun ma'rifat. Niku ma'rifat tapi tingkatannya sing dendean niku. Pun diarani ma'rifat niku. Ma'rifat niku sengere manut karo Gusti Allah. Taat tengarsanipun Gusti Allah niku pun diarani ma'rifat. Ma'rifat itu mengetahui zat-Nya Allah, mengetahui hakikatnya Allah. Tapi lek ma'rifat sing dhuwur, kelase ma'rifat sing dhuwur itu ya cara wong niku nggih, ma'rifat niku wis ibadah tok, kenceng tenan ibadah, mboten nate nglakoni maksiat. Niku cara nyawang dhuwur ngene wis ketok swarga. Lama dia nyawang dhuwur sing ketok panggah piyane. Sing ketok panggah lakon. Nggih ma'rifat dendekan iki ngoten niku mawon. Sing penting nglakoni taat. Nggih. Nekani perintah, ngedohi larangan niku mawon pun ma'rifat dendekan niku ora. Nggih. Dan ma'rifat dhuwuran dereng gitu awake dhewe. Nggih ma'rifate kelase para wali nggih ngoten niku, Bu. Para wali kekasih Gusti Allah niku, Bu. Cara bayangne nyawang dhuwur itu wis ketok swarga. Dadi nyawang dhuwur ya ora ketok plafon. Pol niku napa niku wau alamatun ala ma'rifatillah taala. Jadi pun tetengere hamba sing taat maring Gusti Allah niku pun tetengere berarti hamba niku pun ma'rifat tengasane pun Gusti Allah. Berarti lek tiyang bangkang niku berarti cek urung duweni makrifat teng Gusti Allah. Wayahe salat kok yo malah muter, kan berarti dereng makrifat niku. Dereng makrifat. Diperintahne poso ora gelem poso, niku dereng makrifat berarti. Sing merintah iki Gusti Allah. Diperintahne kok
bangkang diperintahne kok mboten mboten budal. Nah ini berarti sing diperintah kok ndak budal, sing diperintah kok ndak tandang, ini berarti kan dereng makrifat. Nah lek sing tiang tokan diperintah budal itu berarti pun makrifat. Berarti ngeten iki pun insyaallah kula panjenengan pokoknya anggar to'at itu mau diarani ma'rifat fa'idha kasurat fa'idha kasurat mongko nalikane akeh apa to'at tu to'at kasurat ma'rifatu mongko akeh ma'rifate. Nah, sing katah to'ate sing sebut to'at itu berarti ya tandane katah ma'rifate kasurat ma'rifatu wa'idha kolat nalikane sitik apa to'at kolak bongkos dite apa ma'rifat li anad dohiro krono suhune dohir iku mir'atul batini dan dikocok peningale batin. Yang terakhir nih kau nih li anad dohiro mir'atul batin ini nopo nih kau sing ketok wujud nih ku berarti tondone nopo peningale batin. Yang penting ale batin. Konek nyawang wong niku apik, berarti nggih batine apik. Nyawang tiyang niku kok ketok elek nggih. Batine elek. Tapi kebanyakan ngoten niku. Kebanyakan ngoten niku. Pun tiyang lek sregep ibadah, sregep salat, dateng masjid, pun niku wis rata-rata, rata-rata. Mesti wong apik. Mesti wong apik. Tapi lek penggaweane wayah usume wong traweh malah cangkruk ning tengah sawah, cangkruk ning prapatan, gobrok rokokan, jaraki bocah wedok nek bocah wedok disuwiti, dijawili, digondoni. Oh niku wis langsung mawon, genah wong elek iki mboten. Niku kan karena ad-dhahira mir'atul batin, sing ketok wujute niku berarti menandakan jerone wong niku piye ngoten niku rata-rata ngoten niku sing kenek didelok mata mawon tapi nggih mboten sedaya kadang-kadang tiyang niku ketoke macake kaya wong marat tapi ternyata tiyang niku sugih ketoke kaya wong sugih tibake marat. Nah niki kan ngoten niku sugih tibake montore montor silian tibae montore montor napa niku sewan niku sing jek terakhir niku wonten mahasiswa ngeterne pacare KKN jawane gengsi gaya ben dikira lek sugih sewane mobil Brio napa-napa niku go dilalah ning dalan kecelakaan mudar ya. Kakean gaya gitu jawabnya sampai pamer nih kocok-kocok nih kue pacarnya supir mobilnya Brio sewewaknya mobil yang tiga yang ngeternya itu ngon KKN tapi senes mahasiswa tolong ngakung senes mahasiswa pundi kalau supir. Nah ini kue malah kecelakaan itu berarti kan dia sawang sinawang gaya ya, tapi lek kita itu menilai orang niku saged. Sing paling penak niku ya sakjane menilai wong liya, ngomentari wong liya niku gampang. Sing ngomentari awake dhewe kadang-kadang sing angel. Lek wong liya wis langsung dinilai mulai A sampai Z. Tapi lek introspeksi diri, muhasabah itu angel. Sajane Gusti Allah perintahkan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Nah, jadi ini diperintah nih kan menilai diri kita sendiri sebelum nanti dinilai. Kan hisab menghisab mboten rokok. Menghisab rokok. Hisab. Menilai ngitung kekurangannya awake dhewe niki napa. Ngoten. Sebelum akhirnya hidup bisa sama kolam maling cekek terang itu temennya kalau emang
ngedip rokocone mawon to. Bismillahirrahmanirrahim wal makolatu robiatu wal nisruna utawi makolat kang kaping 24. Nah lek niki hadis niki kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi aslu jami'ul khotoya tubuh dunia. Aslu jami'ul khotoya utawi pusate sebagiane keluputan iku tubuh dunia demen demen dunia. Nah ini dawuh Kanjeng Nabi. Asal mulanya orang ini terlena, asal mulanya wong niku lugu, niku mergo demene tenanan dateng dunya. Maksudnya ini nggih, okay. Kumantile tenanan teng dunya niku. Niku wong sing lugu tertipu dengan dunia. Wahya mazada 'anil hajati. Wahyal kami dunia itu madarang zadatang nambai opo ma'anil hajati saking hajat. Terus jauh sekepindo waslu jami ilfitani mankul usuri was zakati. Waslu jami ilfitani utawi pokoe sekabiani biro-biro fitnah iku manku nyegah al usri sepersepuluhan was zakati lan zakat. Wahada utami iki wilafat zakat min atfil ami saking atau wilafat am alal khosi ingatasi lafat khos li annal usro kronos tuhune sepersepuluhe iku khosun tertentu bisuru iklawan gogo gogo itu lagi kalau wasminawan wasimari lan wawuan was zakati lan utawi zakat itu samilatun samilatun mongko mengku lindalika maring mengkono mengolo zuruk lan simal was zakat utawi zakat itu annaqdu kelonjo mas mas loko wal an'amu lan rumangkang rumangkang niku lho, kewan-kewan niku. Rumangkang lek ngarani. Niku basa kulonan menika. Kewan-kewan niku lho, rumangkang. Hewan-hewan. Wali zakatil lan maring zakat ban. Wali zakatil badani lan maring zakate badan. Lah niki dawuh sing pertama wau aslu jamil khotoya hubbud dunya. Asale keluputan niku mergo demen donya niki waslu jamil fitani mankul usri was zakati pun iki keterangane benjin mawon nggih sampun yel pas udane yo mandeg udane pun kurang terus terang niku lha nggih ket wau mboten kurang terus terang ya pun ngaten mawon. Mugi-mugi anggenipun kita taat ngarsanipun Gusti Allah estu-estu dipun ridoni kalian Gusti Allah dan mugi-mugi agen kita taat istiqomah ngabai ibadah estu-estu dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Anda yang fina amal kafir masih dan yang rendah maka hamdu karena yang bagi rijal yang cerita karim muhammad sultanim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri samsika ya fattahu alim. Iftah alaina farhan qariban ya dzal jalali wal ikram. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi umurina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ahlina, Allahumma barik lana fi Allahumma barik lana fi ilmina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.